Sekor. Bun. Sekor. Bur. Pengen makan Bubur. Mangan dubur. Makan bubur. Bubur. Albul. Albul. Pengen dikubur. Albul. Oh, Albul. mati bubur. Sampul. Albul. Ambung. Albul. Ambung. Ang tak imut ya. Ya Allah rindu gile kare. Ya Allah rindu gile kare. Ya Allah sayangi gile kare. Ya Allah panggillah gile kare. Allah lebih sayang gue karen. Sayang gile kare. Awas maju-maju. Ngelak. Ayo uyo. Oh, ada uyo. Ayo uyo. Wah, Uyu. Cino. Kayak bener nih ya. itu yang saya kok uyo yo. Iya. Napa? Ada lagi? Riben iki guyon lho, Rek. Nggak aku senarain kok ya. Lah kuwi tenanan kok. Ya Allah, panis. Mak, ayo ya mau ya Allah. Ya Allah lindungi lekare. Ya Allah sayangi lekare. Ya Allah sehatkan lekare. Ya Allah panggillah lekare. Panggilan terumah. Panggil nang omah, ben nang omah. Heeh, sowane ngendi kowe ojo ngendi neh ngono lho. Lah pikiranmu tuh ngendi, Lek? Tutup bokong. Oh, lah ngene ya, Lek. Iki dibokong. Napa? Itu ya. Pedahan napa? Pedahan lho. Itu hati. Pedahan ya. Mantap. Oh, alah. Tidak toh. Itu aku. PT hati. Mantap. Kali piye? Ya, tadi. Niki first time ketemu nggih. Stem. Nggih, semoga bisa ketemu lagi nggih. Amin, amin. Amin. Tem. Rezeki piye nih? Ayo. Anem bang nggih. Ya. Apa ya? Wah, saya kok senengi. Berhasil lagi ya di kamar kakak kita. Terus? Kakak muncul sambil nganggur. Malah ikut tamu. Aku cuma gak paham orang sejauh Ini lho bapakmu apa aku lepis sampai paling dulu lepis. Lalu sini, kamu nanti ada di sini kan nganggur oblong-oblong ini dia bapak tuh. Bapakku. Iya nganggur jaritan. Baiknya. Wong Jawa. Dia wongsu. Lalu mana ya ti? Lu aku di Jawa. Apa? Gembel aku. Laku nyoba deh. Ye, niki jenengan riyen apa bawa nama langgan? Oh. Sing tali penaki lelakon yang diawali saka bowo. Bawa nggih. Bobo. Iki tesih ndek ajar nggih. Nggih. Ayo. Nopo enek? Kamu Nggih. Kamu ini napa? kamu sing mabuk ini. Dikira dia jadi bintang oleh. Iya ya, ada galak Pak, hatiku sakit nanti. Ya Allah, sayangi. Mau nang sampean nggih. Kamu panggilah. Bawa, Bawa. bawa apa nggih sih? Iki tesih dari ajar nggih. Iya. Mohon bimbingannya nggih Mbak Sinden, Mbak Lisa. Sing ora baca to, Pak. Diri sing. Iki Sari. Lagi. iki Martoyo. CPLK. Apa? Cempluk. Oh Mbak Cemplung. Iki saka negeri Babu. Panda. Oh, Panda. nggih. Niki Jetli. Jetli. Macet Lia. Lah.
Jesli, Mbak Jesli. Oh, Mbak Jesli. Nah, ini Gaskol lan. Tapi kemarin kan terus saya lho, iki mau buah ini lho. Buah lho, iki lagi pangan seger. Nah, iki pangan kayak sokon. Barangnya penanya lah seperti itu. Wirisma. Itu Mbak Puput, iki si Puput. Kabar lahirnya penting. Sibling di Elko Hasan. Mbak Tika Tok. Mbak Tika Tok. Mbak Ika toh. Wih, Kenapa gitu Mbak? wih pengemis menyamar jadi CEO. Aku pemulung. Ipun berangkat kali ini bagi Nanti ini pun apa Dek Tika toh? Dek Tika toh. Masa toh? Kok jenenge jujur janggal ngono ya? orang ada jangan pernah jadi terus terang Tika. Ini sampun ningali no. Pakai mouse lain loh. Dereng. Iya, Reng. Orang jelas di foto ya. Jujur janggar. Janggal. Nanti kumpul dari mana tuh saya Anggun. Nah, Mbak Anggun. Kursi yang Ini Mbak Jesli. Mbak Jesli. Mbak Risa. Sari. Ye. Coba sih. Tembel arene. Aku yang mau ngawur bae kok. Oh, boleh. Toying. Oh iya. Zetira. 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 Jupiter. Zaman itu sampo aku. Samplok lah. Ini mau ngobrol ya? Apa? Apa ya? Apa ya? Apa ya yo? Pimpinannya kita. Ya. Apa jenengin? Apa? Cuman dia bukan apa-apa. Oh, apa ya sini gini. Mau jenengan mari kangen. Mari kangen, oke. Mari kangen. Sendong ya. Selindro. Ini kan ini Pak Hatta. Atas. Pahala. Proklamator Kerajaan Indonesia. Udah snapping ku. Motor-motornya digudek nenek. Oh ya. Baris ke. Baris. Terima kasih semua. Dan Pinten Mas. orang gelem dan mas. Sepinten dan. Kamu sopan no. Ora gelem tidak mas. Ditambahin bener anu, aku makan sepuluh dan gitu. Di sana aku tak menyebut sampai sepuluh dan bilang pun dan Alah yo yo. Bisa kita ini mau bintang mas, mau bintang pak, tapi bintang dan. Napa gitu Pak? Kebanan mereka kena dan ini mau dulu. Tak lagi coba. Ada dinamo. Sepinten Dan. Nah, Iki tenan ora to Pak? Nek pas nang ketek-ketek wagu ngono lho. wangun lu bintang. Iya Dan. Tempat kok coba. Iki jene. sampai pimpinan mensewu di wong Jawa itu cuma cuma kain. Oh nggih. Wong tuwa ki ono gambir yo ono sing ora gelem diimbangi ono. Yo kok pengen mau diundang Om, mau diundang Mas, Pak, nek kok tuwa. Diundangi kaya wong luar negeri. Kuwi tetep jenenge. Namane Darsono yo dar kuwi. Dadi mamane diundang Om gak gelem. Ora gelem. Diundang Bapak gak gelem. Ora gelem. Diundang Mbah gak gelem. Diundang almarhum e. Ayo. Mas Der tadi Monggo nyanyi pun. nyuwun diri nyanyi pun dar. Bangunan ngono, mbak lagi. Menguli berai kok. Ewak tenang. Untung lagi ngono. Dari kita. Bagi Pripun? sing ngajari nyindir sinten. Pak Di Bagong Kendang. Pagi Bagong Kendang. Nggih leren. Oh, jos. Ah, kamu ki apa? Pak Esi. Kamu ki mau nyitak kok. Pak Esi endi? Lha pengacara Len. Pengacara. Nah, Nggih leren. Pengacara. Mboten no. Pengacara
pengangguran banyak acara. Dan dinamo. Oh. Disingkat, jadi pengacara pun pengangguran banyak acara. Kita ngomong ngerti. Kita ngomong. Aku suka hukum. Aku sering gila-gila. Aku ini loh. Mau gawa jatuh loh sama polisi. Jatuh sih kehilangan sapi loh. Kakak sapinya melu. Ang maling sapi ning ora kok gadung. Asik ya. Kang, Pak Jumai Songo, Adem kok ya. Adem ini kok. Songo mas. Ojo le iki tendar. Oh iya tinggal itu. Kalau lagi mas. Dar. Ini apa di sini nih? Legereng ini. Makane Ada aku menang. Ada menang ya. Apa namanya nih? Dulai apa-apa. Sing kok mek gedung kuning kok kan mau. Ya, bapak ibu jenengan. Iya. Tidak sini. Enten ibu. Oh, mulai maaf sama Sambung. Pripun? Waktu sampean nyanyi mau toh. Ibu karo Ibu yang bosan sakit nyanyi kok. oh iya, biasanya saudara seninya ibu. Ibu ini seninya kan tari. Oh, tari. Dia tutup lampang. Suntik di dalamnya. Nah, gini ya kalau aku di lampang. Tari perhias mantai. Oke, kita saking ajar kawijinan. Diparingi laris tur payu. Amin paling seni pun nek garek. Sampeyan tetep nomor bidang seni tarik suara. Ben tambah mampu, ben tambah jos. Siap amin. Dia pun aslinya kan enggak. Kali ini skor. Mending ya. Salah. Gawe bidangane wong iki lho sampean. Aku yang menteni ya. Itu ya. Ini rok tambahan tuh. Kalau mau, kurang. Bisa kara anak gemae. Aku cakap loro-loro anake. Celani, celani, celani.
kesengsem karo suara. Suarane kok kaya Belajar nggih. ya kayak belajar Belajar ki barang presentasi sudah 75%. Nggih, matur suwun. Sing bahkan sampean tetap belajar dan belajar dan belajar. Nggih, siap. Nggih. Matur nuwun nggih Mbak Sindian sampun dituntun. Ora kok dituntut. Dituntun lek nyinden iki lho. Wah, sing nuntut sapa? Mbak Riza. Oh, alah. Suka wis nek iki lanang ku ya, Le. Alah, entong dia ngomong. Lha wis. Aniki. Semene kae iki sing paling boros dhewe. Napa nggih? Lah kancane mung semeter lambene. Dene 3 meter iki dipuji. Napa-napa nggih Mas? Mas. Aku dilebokke ning jantung. Wis ngene tentu iki trasiken ya kuwi. Nggih. Piye to lek malang guyu dhewe? Oh, kan foto-foto ini ngeluhi kentung. Mereka nyantuni gede kaya kon film Dindan Junior. Gak ngerti. Tadi. Daya tadi. Alah. Oh, mulai. Oh, nggih. Bagi. Ini mau. Kan apa namanya? Apa nih? Sini kok nanya. Cineman mari kangen. Cineman hari kanan. Kok nasihatkan lagu ini betul? Apa nih? Ambok terus tidak bangku. Nggih. Ambok Aku terus. sudah tidak toh. Nah, tidak sama sama lo. Ya sakit kan. Nyeprot. Nggih. Maksudnya gini, jadi umpamanya wong arep ngandikan bang, Nggih. aku tak nganggo bowo. Nggih. Bowo wis rampung, diteruske karo aku. Oh, ngerti iku nggih. Ya. Berblasane. Malah kan rekaman kok bablasane. Ya, Langgeng nggih. langgar. Ya berblasane. Malah kan rekaman kok bablasane. Ya, Langgeng nggih. langgar. Aku bawa. Aji, sitar pengen bawa. Masih der toh. Dar ora Mas, dar. Oh, der. Heeh. Delan itu bawane napa nggih sampeyan? Takon dar, lho iki bawane apa takon. Reno. Dar. Oh, iki mari pamirsa. Pamirsa. Paling penak bawane pucung. Pocongnya sing pripun? Kuwi pocong. Bapak pocong merah. Aku kok iso ini. Bisa. Derek. Kalau balung iso ngacung kan. Sapa muneng sarung. Terus, Sekali ngantuk mesti lentung. terus. Tak percaya mereka dan tak tentu. Nggih, monggo man sampean lho. Nggih, langsung mawon nggih Pak Oke, Derek. ya. Ya. Lho, nggih. Oh, kuwi. Bener toh? Nggih. Ngarepe sing pripun, Teh? Empuk. Sepinten Mas Der?